Kayak ngene dan penggehane kok ngono ae. Anu nek senadane lah. Delok entep. Pembagian. Wit enek Bukan nek jenenge jopo, dhewe-dhewe. mambune nek jero. Mbak Ri tektokne nek jopo ki lho Rit. Dudukne sik lah. Iku nggone rene dijujung sik ambune ben. Kayak dem-dem apa. Delok entep. Enek tulisan iki lagi. AJM. Iki lek Iku AJM tokno sik. AJM metokno. AJM Ini ki nggon aku. sing 2 kilo mah. Apa to? Kok sing enek minyake kuwi lho. Aku nggon. Iki kudu Mbak Iin, kuwi ngene bukom, cipuken. jimukan nggone AJM. AJM di. Assalamualaikum. Aku jaremu Bagi nganu sembako. Kurang.